صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم يسر لنا ولا تعسر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صحيفة 11 كتاب قرة العيون untuk menggapai keluarga sakinah, mawaddah warahmah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, lan ngendika ya kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ilabat mangkana musirat li ayam kihar semalam yang ki falaisa mini. Cakekan jang Nabi utawi sapa wong ikana ikwane ya siwa musiron iku uis suki iku uis musiron li ayam kiha berponyenta arpienta nikah ya si eman berponyenta nikah ya si eman sumalam yang kihe mangka karikali ora sida nikah iya si eman palesa mini mangkoranana iya si eman mini iku sakin golongan isun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, lan dawuh ya kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam in hadis, idza tazawwaja rajulu faqad istakmala nisbuti falyattaqillah fi nisbil baqi. Idza tazawwaja atsala tazawwaja nikah ar-rajulu sapa wong lanang faqad istakmala mangka teman-teman sempurna nisbuddin apa separo agama. Sempurna apa separuh agama fal yattaqillah kamangka becik ngeraksa ya sirajul Allah in Allah finis bilbaki in dalam separuh agama. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, landau ya an-nabi sallallahu alaihi wasallam in hadis, man tazawaja yuridu haleng harapakan ya si man al-afafa ingkraksa ing menjaga agama fahamu mangkana haki iga ya si man tazawaja alallahi ingatasi Allah aunahu ing pertolongan Allah. Wa qala andawi ya kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, in hadis man tazawwaja lillah kafa wa mata. Utawi sapa wonge tazawwaja iku kawin iya si man lillah niate karena Allah, kafa mangka nyukupi, kafa mangka cukup tiga iya man wa mata lan raksa iya si man aja khawatir orang manan. Wa qala lan dikaya kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam in hadis, an nikahu sunnati faman ahabbani falayat fal yastanna bi sunnati
utawi nikah sunnati iku tetenger sunah isun. Paman ahabani mangka utawi sapa wonge kang demen dia si wongi ing isun, fal yastana mangka becik gawe sunah dia si eman bisunnati kelawan sunah isun. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalam siji riwayat utawi lafad an nikah sunnati faman raghiba anhu falaysa minni, utawi nikah sunnati iku sunah isun, faman raghiba mangka utawi sapa wonge raghiba kang sengit ya si eman mutalake kelawan an. Lamun mutalake kelawan an lapan raghiba iku manane sengit. Lamun mutalake kelawan huruf zerfi maknane demen. Ingat-ingat. Falaisa mangka utawi sapa wonge raghiba kang sengit ya si wong anur saking pernikahan atau saking nikah, falaisa mangka ora ana ya si eman mini iku saking isun, saking agama isun. Waqala sallallahu alaihi wasallam, berarti agamanya agama nas roni biksu ka sing ora wali kawin ya. Waqala lan ngendika gaya kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing hadis tanakahu tanasalu wa inni mukasirun bikumul umama yawmal qiyamati. Tanakahu pada nikah sirakabe tanasalu pada gawe keturunan sirakabe, fa inni karna satu neisun mukasirun iku kang akeh-akehaken bikum sebab sirakabe akal umama ing pirang-pirang umat yauman kiamati ing dalam dina kiamat. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalam siji riwayat utawi lafad fa inni ubahi bikumul umama yauman kiamati, fa inni mangka setune isun ubahi iku mamiraken isun bikum kelawan sirat kabe al-umama in pirang-pirang umat yawmal kiamat in dalam dina kiamat, hatta sikutik sehingga bayi keluron, sehingga bayi keluron mengenai sunnah bayi keluron diarani. Wa qala sallallahu alaihi wasallam lan andika ya kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man taraka tazwija makhafatal ilati falaysa minna, man taraka utawi sapa wong kang ninggal ya si eman atazwiza ing pernikahan ing kawin makhafatal ilati elate karena wedi pakir wedi orang kepakanan, palaisa mangkau ranana igaya si uang minna iku saking agama isun, saking golongan isun. Zada fi riwayatin nambahi ing dalam siji riwayat apalapan wa yuwakilullahu bihi malakaini yaktubani baina ainaihi mudayya'in minnatallah abshir bikillatir rizki wa yuwakilullah lan masrahakan iga sapa Allah bihi kelawan si mantar katazwi sapa baik wong sing ninggal kawin wedi ninggawin
Jadi Allah yuwakilu masrahaken. Malaka ini ing malaikat roro yak tubani kang nyatet igaya malaka ini baina ainai antarane meripat roro nesiman taroka mudayyain kang nyanyia minnatallah ing anugrah Allah mudayyin kang nyanyia minnatallah ing anugrah Allah absyir gawe bebunga sira bikil latir rizki kelawan kilah ke rizki ketika rizki. Wa qala sallallahu alaihi wasallam dan dawu igaya kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man nakala lillah wa abtaha lillah istahaqqa wilayat Allah utawi sapa-sapa wong nyenaka haliku nikah yasiman lillah karena arah Allah wa angkaha lan ngawinakan ia si iman lillah karena Allah mani istahaqqa man kang haki iga ya si iman wilayat Allah ing pengurus Allah ing wilayah Allah. Jadi Allah sing arep memperhatikan lamun kita niat tujuannya bukan melihat sesuatu nikah dulu karena arah pengen apa karena arah wadone kusugi wadone ayu ya karena Allah nek nikah lan maning si waline mengkonon ngawinakan putrine ya si waline dulu karena arah mantune anak presiden anak anu anak bos nikah akan itu karena Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam lan ngendika ida dawuh ingnya kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing lafan fadlul mutaakhiri alal azibi kafadil mujahidi alal qaidi utawi keutamaan wong kang wis berkeluarga. Wis berkeluarga malaka sing wong sing wis berkeluarga iku laka sing ora pusing mikiri napa-apa, mikiri rumah tanggane. Pasti pusing. Padahal mripe. Utawi keutamaan wong kang wis berkeluarga ala ngazibi mukuli ingatase wong sing ora berkeluarga mikiri awak derek ya. Kafadil mujahidi iku kaya keutamaan ahli jihad wong sing jihad alal qaidi ngumpuli ngatasi wong sing orang ilu di jihad. Warok atani minal mutaahili khairun min isnataini wasamani narok atan minal muktazidi lan utawi rong rekaate sholat lan utawi sholat rong rekaat minal mutaahili saking uong sing duwe rabi duwe keluarga khairun iku luih bagus iku luih hebat min isnataini penimbang daripada roro wasamanina lan walung puluh tegese 82 rekatan rekaate minal mu'tazidi saking wong kang ora duwera rabi. Waduh palang nih gawang sing orang dia rabi gelangin gelati jahe mani tuh. Jadi kacoknya walung puluh ya kacoknya walung puluh rekaat walung puluh rekaat kacoknya sing duwe rumah sing duwe rabi ma
rong rekaat doang ngelakonin ini. Sing dudana atawa sing janda iku kudu 80 rokok pen ngebanding ini. Alam panas. Waduh iya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam lan ngendika gaya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atus salihah utawi sekare dunya mata'un iku perhiasan wa khairu mata'iha lan utawi bagus-bagus perhiasan dunia almarato itu wong wadon ning alam dunia lah wong wadon ora resep, ora resep mual indah senajan gedung pemewah-mewah tapi lah wong wadon lanang kabeh kok lanang kabeh wis galau pokoknya wong lanang. Cuman dikoyidi manikawas wong wadonnya sing premen qayyid as-salihah wong wadon sing saleh salehah sebalike wong wadon sing duduk sing ora saleh mah iku ngakehake neraka. Kaakehan neraka iku dikebekine deneng wong wadon sing ora saleh. Wa bi riwayatin lan iku tetep ing dalem siji riwayat utawi hadis dunia mataun utawi dunia mataun iku perhiasan wa khairu mataiha lan utawi luwe bagus-bagus e perhiasan dunia almar'atu iku wong wadon. Wong wadon dikoyidine iki maning siji hadis mak wong wadon sing model premen tu'inu kang nulungi igaya si mar'atu jauh-jauhain lakini si mar'ah alal akhirati karena arah akhirat. Masya Allah. Kang sholat subuh, kang sholat dhuhr, kang sholat asar, kang sholat maghrib, kang sholat isya, terus wong wadon selalu memberikan peringatan, memberikan nasihat sing bagus ning laki kang orang ngaji kan. Iya, duduk sebalike. Ngaji baik. Beras wis genteng. Sebalike, aduh awas. Ya wong badan sing mengkonane bawas aja diinu. Nginu wong badan mengkonan gawe masyarakat apa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam lan ngendika kaya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kaya Kanjeng Nabi ing hadis mastafadal mu'minu ba'da taqwallahi khairan lahu min zaujatin salihatin laka paidah orang nanang al paidah al mu'minu sapa wong mukmin ba'da taqwa Allah seentase taqwa ning Allah khairan laka paidai khairan ing kebagusan lahu kedesi mukmin min zaujatin sholihatin nyatane saking rabi kang soleh rayat kang soleh istri kang solehah ya min zaujatin sholihah saking rabi kang solehah. Awas juga istri yang soleha beke senajan mobilnya ake ya hartane melimpah rabine istrine orang soleha agon mual nikmat mual indah kuripe bengel in amaroha ari istri solehah puniku sing pripun in amaroha lamun merentah ia si mukmin ha ing jauh jatin solehah
Ato'at hu mangka ta'at ibaya jaujatin solehah hu ing simo mukmin. Ku iku sifat wadon-wadon soleh solehah. Ingat-ingat sifat itu. Wa inna ghoro ilayya lan lamun memandang ia si mukmin ketika si lakinya memandang ilaiha marim zaujatin soleha asarotha mangka ngebungahaken iga ia si zaujatin soleha huking si mukmin. Wa in aksama alaiha abarothu dan lamun sumpah iki ya si mukmin alaiha terhadap ingatase jaujatin soleha abarothu mangka ngebebasakan iki ya si ngebagusakan iki ya si jaujatin soleha huking si mukmin. Wa in goba anha dan lamun lagi laka ya si mukmin anha ninggalakan saking si jaujatin soleha hafidhathu fi nafsiha mangka ngeraksai ya si jaujatin soleha ing si mukmin fi nafsiha ing dalam awake si jaujatin soleha wa malihi lan bandane si mukmin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam lan mendikaya kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing dapat man tazawaja imra'atan li'izziha lam yajidhu Allahu illa dulan. Awas perhatian rezeki mumpung sila durung nikah. Mumpung sila durung duwe rabi ripia was keingat-ingat iga hadis kanjang Nabi man tazawaja utawi sapa wonge tazawaja kang kawin ya si man imro'atan ing siji wong lanang liki ziha karena ngedeleng kemuliaanane si mar'ah anak presiden ya anak bos anak wong terpandang. Apa selamun kita ngelirike itu ngawin uang wadon itu lam yajiduhullahu mangka mual isal mangka mual bakar nambahi ku ingsi mantazawaja Allahu sapa Allah illa zulan angin kehinaan sing anak setelah dikawin dijalani rumah tangga sing maune anak bos. Dadinya bos, kosong. Ya, itu karena kita itu ngawinga ngarah anak bos, anak lurah, anak wong kaya, anak wong terpandang. Awas aja. Kudu deh premi. Ya, wis anak wong kaya, wong terpandang, anak kiai, anak itu tetap tujuanannya bukan itu. Tetap saya rumah tangga itu bukan bersama orang tua. Bersama istri yang dinikah kita itu belum punya apa-apa. Tetap kita harus mandiri. Insya Allah, Allah bakal ngegaini derajat. Ya, bakal membantu meninggikan derajat ketika rumah tangga tujuannya mandiri. Wa man tazawwaja li malihi lam yajidhu Allahu illa faqran. Premin lamun ngedeleng hartane ngawin wong wadoni lan utawi sapa wong kang ngawin dia si wong haing siji wong wadon li maliha karena melihat hartanya si mar'ah. Wow, kita marah ngawin wong wadon nah, lumayan anak janda megawainya nini komas sebulannya 5 juta lah kasih ngurus lumayan lah arep kawin dengan kita ya arep kawin. Awas ngedeleng wong wadon karena arah harta
petani. Lam yazid hukmangka ora nambahi hukin siman Allah sabarallah illa fakron, angin kepakiran. Ketika dialami, ketika ditemah, ketika dikawin, ternyata dulu tambah sukses, tambah pak fakir karena salah niatnya. Wa man tazawwaja bi husniha lan utawi sapa wong e tazawwaja ngawin ya si wong hakim wong wadon li husniha karena ngedeleng kecantikanane si mar'ah lam yajid mangka ora nambahi ing siman Allah usaha Allah illa dana atan angin bakal hina esor, artinya bakal joreng kok. Barang wis dikawin dari dewek mau emang ayu durung dikawin maka dalam wow dari kembang apa dari kembang putri jadi putri kampung jadi kembang apa omongan. Barang wis dikawin ya kok jorek mengkene niki rasane asrep lah wong gak belah talak karena apa tujuanane karena arah ayu niki wa man tazawwaja lan utawi sapa wong tazawwaja kang awin ya si wong imro'atan ning siji wong wadon lam yarikan orang ngarepa kenapa apa ya si man bihak sebab iku si mar'ah bihak lawan iku si imro'ah illa ai apiku rib ogin ta'ain ogin illa aya buso basarahu angin tujuanane arpian tang remaken iki ya si man tazawwaja basarahu ing basar ing matane iga siman tazawaja wayak sunuk lang raksa iga ya siman farjahu ing bakal jagungi siman au yasilu atawa nyambungakan iga ya siman rahmahu ing peranakan ya siman atawa rahmahu ing silaturahmi rahmahu ing peranakan ya siman barakallahu lahu biha mangka ngeberkahi iga sapa Allah lahu kedua si man tazawwaja biha indalem si imro'ah wa baraka lan ngeberkahi iga iya Allah laha karena si imro'ah bihi indalem si man. Berarti wis niatek gonang agama ya. Lain yang katakan kita menduai kedemen dia ayu, dia anak wong terpandang. Nah, remen itu lagi kita nyatai apa? Menjadi hati ibu yang ngeleng ayu nih, ya orang apa-apa. Yang ngeleng ayu nih, yang ngeleng anak terpandangi, anak wong si terpandang. Iya akhlaknya, iya agamanya. Udah nih kok, wis lengkap mengkonon itu. Beke, dinyatai sekabeh itu dulu tujuan kita mah hanya menjaga dari kefitnahan ya tuh mau kan ya tanam tahu tanah salu tetap tujuannya itu ya tujuannya wal ammatu lan utawi amat kurma'u sauda'u lan utawi amatkan wisranda sauda'u turkan ireng wismaranda wisma ireng wisma jiore amat cuman data din datu dini tapi kang andueni agama santrilah kuat akidahnya kuat agamanya
kuat keimanan ane. Ya, terus dua konsep, pinter lah pinter, pinter, corek padahal. Abdulun, Abdulu ikulwe, utam, utama, bis mengkonan kiri. Jadi dari koran doya. Artinya berarti sing diutamakan kan ya akhlak lah. Karena ayu mah bakal hilang. Ya, bakal hilang ayu. Dia berarti nak kudu sing ayu sing akhlake bagus iku sing mantep. Wis anak wong kaya mah, makane dia sebagian guru aja ilok kegelati rabi. Aji lo kegelati rabi anak wong kaya ya. Makanya kita dari bujangin. Dari bujangin jadi. Kita dari bujang kan. Ada emang kok. Aji lo. Terkecuali wong kaya ini kiai. Sing paham nih dunia kesantrian, paham nih dunia rumah tangga. Dan sebenarnya rumah tangga ini pada kawin ini hanya terpaksa doang. Iya, terpaksa sebenarnya, terpaksa bekal ilmu rumah tangganya dulu anak. Iya, pada terpaksa harus kepelengkingan daripada jinan, makanya ditemah di teraja pada kawin, pada rumah tangga. Terus lumayan daripada jinan kan. Daripada zina. Makanya untung santri mah sing wis duwe bekel ilmu rumah tangga, senajan wis balik mondok abdi apa bae alus duwe anak ilmu nema, insyaallah pasti bakal kegapai. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, lan ngendika ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, in hadis mangkana lahu waladun wa indahu ma yujawiju bihi, utai sapa wong ikanakan ana lawi ku tetap kedua si iman waladun apa anak dua anak ika wa indahu dan iku tetap ing dalam sandingi si iman ma utawi barang yujawiju kang awinakan ing yasiman bu ing siwalat di iklawan ma walam yujawiju tapi orang awinakan yasiman bu ing walam kemudian wazana kari-kari berbuat jinah yasiwalat fa innal isma mangka setune dosane baina umat iku tetep antarane si iman dan si walaman. Jadi dosane iku membalik ning wong tuane ongkoh ning anake ongkoh. Klemen maune ora budem di nikah apa. Padahal anake wis jangle. Wis digawang-gawang ae. Iya. Setiap bengi wis ora ana ning umah. Wis jangla bahasa itu. Wis jangla. Padahal wis anak bekal anak biaya. Anak sesuatu sing bisa gona ngawinakan. Wis intine mah wis lamun dikawinakan kan bisa bela dengan wong tuane. Tapi wong tuane itu keke. Nongkoni supaya berkarir bae si anak itu. Keke. Engko dimin. Aja nikah. Sira durung puas makani abahe, makani mane. Lamun wis nikah mah sira ampone digawa deng lakira. Nah keke bae sampai-sampai si anak ini berbuat jina. Nah iku dosane kembaline ning iya. Ibu lan mane iya ning anak. Ya na'udzubillahi min dalik. Aku mengkola tawa kaya oleh ngendika ya Kanjeng Nabi. Wakola lan ngendika ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi.
tahul mar'atu li arba'in dan tika iga sapa wong wadon li arba'in karena arah papat lima liya siji karena arah hartane si mar'ah wa husnu wa husni halan wa hasbiha ya hasbiha wa hasbiha lan karena arah derajate si mar'ah kemuliaan si mar'ah wa jamalia lan karena arah eloke si mar'ah cantike si mar'ah wa diniha lan arah agamane si mar'ah wa alaika mangka ilzam mangka netepi sira alaika nyata sira bidatadin kelawan kang andueni agama taribat kang bakal jadi hina iga yadaka apa awak sira lamun sampe orang netepi memilih sing akhlake bagus ya sing penting ayu sing penting anak wong terpandang ya sing penting akeh hartane megae ning dikomas agama mas salat ora di ora dirilik ora ngelirik salate preme si wong wadon niku ora ngelirik akhlake preme bagus or nah maka hasilnya engko bakal hina tetep patokanane akhlak mana ni akhlak. Wa qala sallallahu alaihi wasallam la mendika ya panjang Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis man arada ayyalqiya Allah tayran muqadiran wal yatazawajil harairo dari sapa-sapa yalqobia dari sapa wangi kangar pakannya siman ayam koi ngarep yenta bertemu gaya si eman Allah in Allah tahiran mutahiran hale kang suci mutahiran turkan mencikakan palyata jawaj mangga becik ngalim gaya si eman alhara iro impiran dan hari fungsi merdeka membandung wa qala sallallahu alaihi wasallam dan mendikainya kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam arba'un min sa'adatil mar'i antakuna zawjatuhu salihatan wa awladuhu abraron wa khultauhu salihin wa ayyakuna rizquhu bi baladihi utawi perkara sing papat alas utawi perkara papat sing harus diperhatikan untuk kesuksesan seseorang min sa'adatil mar'i iku tetep saking diantarane iku tetep setengah saking kebahagiaan mar'i antakuna siji artien tak anak zaujatuhu apa rabine rayate istrine si mar'i solehatan iku soleh pasti iku bahagia siji wa auladu atawa apa anake si mar'i abroron iku bagus-bagus nurut-nurut rabine mah ora soleh, rabine mah ora soleh, tapi barang teka anake bagus-bagus nurut-nurut pada baik oleh kebahagiaan. Terus maning rabine nusud baik ngelunjak baik anake lah kasih diandalkan tapi wa khultuhu solihin cecampurane si mar'i solihin iku wong soleh kabeh. Jadi cecampuran aniku bergaul iku kelawan
wong soleh, para kiai, para santri, sering silaturahmi. Setiap minggu silaturahmi ning kiai tak, minggu maning ning kiai dek, minggu maning ning kiai cek, terus be. Uripe sampai akhir hayat, insya Allah. Wong seperti model mengkonon puniku mendapatkan ada bagian mendapatkan kebahagiaan. Wa antakuna rizquhu fi baladi, langsing nomor papate yaiku pientah ana rizquhu, apa rizkine si mar'i fi baladi, iku tetap ing dalam daerah si mar'i, negarane si mar'i, dudu mumbar mumbara sekaya-kaya nih, sesukses-suksesnya menggawe di luar negeri itu tetap mual mendapatkan kebahagiaan. Tetap sedih uang ninggalakan anak, ninggalakan keluarga, kerabat. Ya, seenak-enak aja ceritanya, enak di taman yang panas nih negara, umpama arang, negara Riyadh, negara Cina, ini pokoknya memang mumbarak ya, mumbarak. Dongeng, dongeng, barang balik dongeng. Waktu kita mah enak, kita mah sukses, menggawainya anu-anu-anu. Bohong tetap, orang mendapatkan kebahagiaan tetap. Bohong itu, gue nenang-nenangkan ini doang ceritanya orang-orang. Orang mancing lubuk hati. Ana negawas digerepi, sing bisa mendapatkan kebahagiaan itu ya kulitskine ana ning tempat ning sekeliling. Kok meni sekeliling dewek mah ya, orang ning Jakarta, orang ning Dindi, orang ning pabrik, orang ning ening umah, bisa menimbulkan rik kaya seorang ulam. Kan rizkine ana ning sekeliling doang. Ya, rezeki naik warna tinggi ini umah doang, itu lebih bahagia. Bahagia. Aneh ya, gara-gara ya, aneh. Padahal orang menggawe, orang apa, tapi bisa kemangan, bisa dilihat. Ya, uang kabe hakikat yang mau dipangeran, ya. Si ngegai, pengen ngegai, kita itu harta naik pengen berkah, ya. Di geleserakan hatinya dengan Allah. Harap silaturahmi lah ning abuya, harap silaturahmi lah ning kiai anu supaya kita iki usahane aja sampai musinakan baik, supaya berkah, supaya menang kita nih. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, lan andika gaya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahu a'lamu bisawab.